dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo gitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé wong Gedibal 17 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cewet mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati wah dalah ora wawo ayo kene nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel endi para Sata Kurawa ora bakal mundur jangkah lho kowe wani karo Kurawa lho wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye ora nyepelekke kowe kuwi mburimu kuwi Kartosega kuwi lho burab-buraban suaramu Kartomarma ndek Kartomarma arep belane karo Begawan Durna Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani Mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe pendhita ora ngerti falsafah urip sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa Gusti sing menang mateni karo menungsa dudu Begawan Durna dudu Kurawa iso bengi iki aku menang karo Kurawa lho moncer nek Gusti ngeparengake Bagong bengi iki menang karo Kurawa kabul dongane Kurawa tak ajar kabeh Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna mati kowe bengi iki hah piye ora ketap-ketip kowe digagas omong aku kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu pendhita ora tau mulang karo muridmu apa-apa ning donya iki ning sing ampuh ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip ngono kowe tau ngerti critane Nabi Musa radong kowe oh pendhita kocluk apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara mergo apa entuk firmaning sing gawe urip ning ora entuk firmaning sing gawe urip kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundamanik nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan ora ana kekuatane kabeh iki ning astane sing gawe urip dudu menungsa sing gawe sekti barang kuwi udune sing gawe urip bingung kowe ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok Mbah ayo omong jajal apa piye arep aku ora nggo kekuatan apa-apa ora nggo kasekten apa-apa nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa ora kurang jalane Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma pecah siramu lho tenanan ta iki lho iya oke ora masalah tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to iya Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma apa dikira Bagong ora duwe jago lho kowe ngurung jago piring kuning ayo ndi jagone Semar kaya ngapa oke enteni kene kowe kok mateng-tengok nang kene lah aku durung kon rono kok ayo rono lho ora basa anu mriko tau nek nggo jago malah lenggahan mimi tes apa tes oh kapok ora ki Mike Tyson sekali pukul modar mungsuhe loh iki kaya Antasena oh Mbah aku ora trimo harus simbah Durna sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis
Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wis. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kose. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang Parasata Kurawa iki merganing patimu. Dadi wisane. Ayo minggir ayo minggir. Siramu jebul jadamu warat. Cocok tumbak jebol dadamu ya Antasena. Mati kowe. Sah siramu. Mati.
Siwa Surtayu Gatotkaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula atursi siwat. Mati. Wah. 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 Kantong bolong Ndara Durmagati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca bal-balan yo mungsuh sampeyan kula Antasena endi Ndara Antasena kesel Gatotkaca Ndara Gatotkaca mabur liyane turahe ming aku lah sida aku ora sida piye wis arep perang ora sida ora aku nek muncul kowe lah gelem to lho aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul sane aku tatanan yo tatanan manut kula manut carane pripun oke ndelek ketok kele pancen wong atos-atos tenan heeh ayo sampeyan ngantem ping pira aku ngantem ping pira sapa sing glithak kuwi sing kalah oke Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk engko. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal nek modal ora kecekel ki rasa harman modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora genep ping 3 gentenan lho aku gentenan to ha iya nek ora tenan aku bati ora oke yo dadi oke wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lah apa-apa, kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glethak kalah. Oke. Nyaut. Pisan, yuk. Ping pindho wae, Tru. Oh iya. Ping 3 iki pet-pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Hahaha. Ora apa-apa. Ayo kene cek lodo buyel aku. Yo ngene secacak ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas.
Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok pun cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok. Iya kene no. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora Modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petro wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur. Kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Halo cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten, Li?
Sekolahe nendi li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira li pun ge? Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Agung setan, Pak. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura Rasa edan kok lorone kaya ngene kok.